masuk lagi. Pokoknya tenang bae no, iso nggo balen. Iya, ngono ya, Mak. Wis mo alemane doan diturukke ning kloso do ora gelem, Mas. Ya, genti Tatin, ayo Tin. Ya. Mbak Tatin pirang-pirang iki nok sing nyuwun Mbak Tatin. Ya, gubuk asmara. Ya, ki yo njaluk Tatin. Apa meneh? Ki ana werna-werna. Cendol dawet liwung. Ya, engko keri cendol dawet liwung. Ya. Cendol dawet kok cendole semono kuwi. Wadahe sepira? Iya. Sinden berbobot. Berbobot ki tegese ora kok pinter ning bobote 80 munggah. Sinden berbobot. Iya. Yo, Nyo, atok jaluk ora namu? Ya nggih. Oh iya, sik tak pilihke mau sing endi mau. Oh, malah ra ono ki. Sik Din, sabar Din aja nesu Din. Iya. Gawat iki, Nyo. Iki ana kertas dawa banget, Bu. Iki sak kertase. Mengkari nyuwek kok kakean cerewetnya gawe. Nah, Cek dileki nek ra ono barang. ana ta? Oh, kelong siji. Kelong siji piye? Pak isine loro. Ra iso, wong siji ya siji kowe iki ora. Sinden ki ora sok ngulik kaya ngono. Oh, dalange ya ora sok ngulik ngono. Tambahan meneh. Lah kuwi ra ono jenenge mesti dimplep. Kula Dian Carolina saking Lopait Tuntang badhe nitip ucapan ulang tahun ke-18 tahun kagem adik ingkang asmanipun Aditya Nur Alim kali nyuwun lagu Lali Janjine kali Gembira Loka ingin nyekar Mbak Tatin kalih Mas Solikin. Solikin iki ora mangkat, masuk angin. Heeh. Wassalamualaikum warahmatullahi matur nuwun. Ada Mbak Tatin toh? Oh, ada Nyo, wujud Nyo. Nyo golek-golek bojomu kono Nyo. Lah ngapa lho? Ming udute kok ya dijaluk lho. Udut ya jolke dhuwit ya iso. Lah sinden dermis. Mulane kowe iki nek kancane wiyaga entuk dum-duman udut kok ya njaluk. Wis tak jolke dit to. Lah nggih no, wong kula ra udut tok. Ayo bojomu. Bojo kula udute ra ngono ki. Sik ora gudang garam ngono. Mboten. Oh ya wis dijolke dit ra apa-apa. Iya. Jolke beras ya lumayan. Heeh. Ora masalah. Yo, gubuk asmara. Kandang. Gubuk asmara? Isi ana siji nek engko. Apa jenenge? Liwung. Liwung. Terus iki siji neh nyuwun lagu duet Lali Janjine. Ya. Dhewe wae engko. Telu kowe. Dit 50 rokok sewadah jebret cangkemmu nganti. Endi duwite 50 pundi? Lah kuwi maneh jero ki mau? Duwe amplop. Sing niku ta? Heeh. Dhewe-dhewe no. Ayo wis sah kok. Iya. Ya beda iki gubuk asmara beda. Iki cendol dawete isih nang kene. Ya, iki ming 50 iki. Ora ya. Oh 100. Mas malah konangan. Ora dijoli lho. Lah nyok-nyok gawane san. Kertine 50 kok dijoli 50. Nggawa dit sinden marai timbilen matane. Iya, wis PN kabeh ora ngukup ora apa-apa. Iya. Gubuk asmara. Nggih. Yo, ceket-ceket. Nyingkar, yo. Piye nying? Nyingkar nyingkur. Biyen sindene bapakku ya sok ngono kuwi njaluk idit ngono kuwi umur 50 semper. Sindene sinten? Bapakku biyen. Kula ora nyendeni bapake jenengan. Lah kuwi arep nyindeni apa piye kono ning swarga kono. Menyang kono. Wegah. Kula ora kesusu kok. Jenengan nek ajeng riyen ya monggo. Kaya cangkemmu elek to. Lah kene diwalek genti ra gelem. Ora gelem kok ya aku isih seneng nyambut gawe tok ya. Nek aku nyambut gawe kowe arep melu sapa ya? Mbok iki nek dinggo. Ya iki tak nggo nang ndi ya tak go. Sirahe gedenge Raja Mah kok isine banyu. Nek mlaku ming teng Kropiak. Sing teng Kropiak iki apa ndi? Lah jenengan krungune piye? Ya mau munggah undak-undakan nang ngendi? Kron mau kok tak rungokke krupuk ya aku. Aku ning burine Tatin ki mak krupuk apa ya iki aku. Arep tak takokke ya ora wani aku. Iya. Mau iki liyane do lagi adus, dadine du kula. Oh, du kowe to. Ya aku krungu-krungonen kok arep tak genahke. Meneh nang panggung kene wani genahke aku. Mau kok ora genahke sisan. Gah nesu kowe. Aku ki semelange nek ming tok kandhane ora apa-apa, nek nganti tok duduhi. Ha iya. Lah ngapa
apa nek ditutui? Niki lho Pak sing teng rupiah kok malah aku waduh. Wah, bingung Pak. Wegah apa? Ya gelem.